Peres. Apa sih? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Masih bersama Mbak Manohara dan tim. Dan Oke, timnya. masih bersama Mbak Titin. Ya. Loh. Iki mantane, guys. Nah, seperti ini. Betul di Mbak Titin. Mbak. Oke. Ye, monggo. Iya. Lah malah ibu-ibu wae. Lu wali tenan. Ya, nek raine gak lali. Masa yang ini? Heeh, iya to. Ya mah aku coba soten Enggak apa-apa. Di koncoku sekolah lho iki, guys. Ya Allah. Koncoku kakak kelas Nah, SMA iya. Saratan. Kak kelas 1 tingkat ya kok. Iya. Lagi. Ojo rumahku sik koyo Lah ora apa-apa wae barenganku kok. Kayak ayu-ayu dhewe. Aku ya kon dari cacah nyapa kok aku. Anu barenganku iki guys lho. Ya ternyata aku masih perawan sendiri. Ya iya ta. Aku cek perawan saiki ning ndi uripmu? Nang Mojokerto. Oh, nang Jakarta. Nang Mojokerto. Oke, baik. Oke, tenang. Oke, tenan. Cus. Deknya karo Mbak Lala. Oh. Oke, sik to. Isin aku. Nyapa to isin? Video terus. Gak Kok aku apa-apa. wajahku sik koyo ngene. Baik. Ampero kene. Iya. Iya. Lho pedokan kancaku delok iki ya Allah. Mah wis. Kancaku SMA. Terus ki lho. Elak terne. Ayo. Aku rupaku sik Sik. ngene. Loh. Kita masuk dulu di area. Nah. Oh iya pintu masukku papat ketak kayak gini ya, apik ya. Yes. Oke, guys. Cus. Oke, gamelan iki kene. Oke, guys, persiapan iki lho. Duh. Aku setengah 4 mau. Aku Lagi turu, jam pira? Suruhku jam 12. Oh ya wes aman. Terus jam subuh mau tangi. Jadi lah mau gabiang, Pak Polisi malah ngomong gabiang ya aku. Jam pira? Masa orang bar jam 4 gabiong ah? Ora, jam 12 sejak gayung yo. Pak Polisi ini mau ela-ela lucu. Iku wis bar ya. Madani. Iya, Mbak Titin. Putri Dekes, jret. Mbak Manara iso ngene iki cantik. Seneng apik lho rodok tuwa. Nek HP ra tua nggih, Mbah. Nggih. Tapi ayu pripun, Mbah? Ayu asline. Ayu asli ayu. Asli ayu asline, Mbah. Asli. Salaman riyen nek ngoten. Nggih. Alhamdulillah. Ya Kudu tak dudut ki pokoke. Sindi. Iki lho gelang iki cincine tak dudut ki pokoke. Aku mergane salaman ki pengen dudut iki. Ngono cincine. Jadi ngene iki lho apik. Salaman, Mbah, tangan mriki mawon. Mriki kula gelange niki lho. Pun. Nah nggih, asa lukasan ayu lho, aja Loh. ningali HP Loh, iya, jenengan ningali HP mawon. Kula kali niki ayu pundi? Kali niki ayu pundi? Ayu kula nggih. Andani. Nggih asli ya, asli ngaten. Niki asli caplokan. Niki benten. Nah. Asli ya, Bu ya. Kula asli wedok, Bu, wedokane jaran. Lah masa lukasan ayu. Njut, sentenan. Aku langsung mumbul aku ngene iki, dilem ayu iki. Ya aku ora diambung ya. Lho, piye to kok wedi aku? Ning nyoba kula niku. Ayo.
Mas di sajane manten, ayo. Ndak tak dandani mantene. Sajane manten rong enek rong tak dandani pokoke. Ya, Mbah ya. Nggih. Terus. Lah, Wong ngen kula sabene disunggu mboten kenging sering. lah nggih. Kula. Lah, Mentul lah nggih. Jagani ya. nggih. Ayo kerja. Kerja, ditata yang rajin itu aksesorisnya. Coba. Angkat poni dulu ya. Iya. Kerja. Aku tak ndelok cacah kisik sementara. Jadi bos dulu aku. Bos. Bos apa? Bos ya Andin. Kleru. Nah ngono. Mujurane rono kabeh. Nah. Piye, Din? Yo ngono dugangan. Oh, ditugang. Yo iya ta, kleru iki. Ditugang kudu. Dugang. Lah kok mek 6. Lah iya. Sing siji colong sapa? Nih. Kira minimal kan papat. Nah, ditotong ngono, dipepet-pepet nih. Pas lho wis. Diomongi memel ae. Nah. Dek. Yuk miring kabeh, nek stok miring stok mlumah yo mlebu. Yo ora iso mlebu. Nah wis dadi tata. Menengotin kuwi ben diurusi lukek. Kuwi ben gak gedandapan lah nyambut gawe. Ben gak syukur angger. Kecek karo cah loro kae padha, gurimu ki padha. Kelakuane karo iki. Iya, gruwak grawuk ngono bae keri kabeh. Wis ndan to. Ndan teh ditotone. Tambahin neh sitok kas ngarepe. Kiring nang ngene lho, Nah. kiring ning ngene sik. Sret. Kuwi itu untuk menjaga manik-manike kuwi nek diono ning ngono. Kan rumah to. Gini lho. Ya iya lah wong Wes, tak ngene. alah, ini wes. Iki lebokne rene. Jadi yo iso. Nanti nek gerudak nyambut gawe. He. Sunggari sik. Nah, terus sepleke digoleki. Ben gak golek-golek. Nah, ngono. Salung, bros. Napa, Bu? Oh, panggange mengke keri mawon. Nggih. Sing wonten riyen. Nggih. Sing wonten riyen mawon. Pagi. Iya, beduk. Susuk golek. Kowe golek aku. Ya, kowe kok disuwuk. Bunine langsung mari lho, Kak. Iya iso nyuwuk barang kok. Akson kelelahan, guys. Ini ibunya manten. Saya, Bu. Tolong dino. Halo Reni. Adikku tercinta. Ya mati ya. Halo Pi. Halo Mbak Reni. Halo Kak Windy. Halo Mak Tung. Halo Mak Tung. Mak iki rasa golput iki. Satu minggu, Mak.
Loh sing ngepel gak son lho berarti dhek topo lho. Ya Allah, lah kok nyembah ki sapa ki? Ki wong loro dekes-dekesan iki. Belajar tadi dekes. Yang butuh pijat bisa ke Mbak Titin. Kula ngomong niku. Dalam pijeti kok ngono. Lah iya. Oh, bose nang greges celuk dhewe Bu Titin nih. Wah, duwe pijet dhewe. Iki setane metu iki lho San. Aku njaluk motor. Mbok kira nenekmu mbok jaluki. Ayo enek rebut. Motor kok. Elvi, mbok kira nenekmu. Ngomong motor satu ini rebut. Ya ayah. Montor bon. Motor bon. Oh, lah iya. Montor bon. Ngarep anak tamu. Sira perung ya, Kek? Apa toh? Enak lu keluarganya, Makasih lho Mbok nggih. iya. Tujuan ya. Sipele. Jajalan. Sipele tak pasrane riyo. Oh, riyo nggak. Oh, aja di ngarep dhewe lho. Ya Allah, janji panitia iki kentir apa. Sing Oh, ya kalah. Sing arek-arek. Sopo ngarani Mbak Tintin elek? Oke, lanjut. Sistem paten. Putri. Sedelup. Sisi mana? Santai. Ada yang sakit? Pokoknya apa? Kakean Kak Son. Dikiper. Tepuk tangan. Ketok iki ya bade yo yo lho Dik. Kita capek saya lah kok capek bikin terus Dik bikin malam Jumat we. Masa malam Jumat ya Bang? Enggak ngerti aku. Teles. Lagi. Kok. Iya apa? Gareng mekingking gitu. Selamat pagi Mbak Deni. Selamat pagi, sapa lagi? Cak apa? Mas apa Mbak? Ngomongnya gitu. Pakai beduk tadi. Dokter. Halo Mbak Beduk. Kenapa kamu? Kamu sakit ya? Kesurupan aku mau. Kesurupan. Minta apa? Aku mau kesurupan jaluk motor Innova Rebron. Uang dari mana? Aku harus belikan. Iku Apa? Pengen HP baru iPhone 17 Pro Max. Itu. Ya nanti beli ya. Ya. Boleh ketemu ibu boleh. Boleh ketemu belas. Ya toh sama mama. Beli ya nanti. Kalau pulang nanti mampir ya. habis ini kan dapat transfer 30 juta. Beneran. Saya kira gak ada penduduk karek 6 likur 600. Kawin 36 tak gimana karek 6 likur 20 juta. Ini kan mau gimana lain? Gak enak. Enak. Ya mau nawis HP ya. Kalau wingi iPhone 13 untuk Apa bar anu to, Pak? Iku klambine niku dibenakne niku napa baca Mimi. Payu. Baik. Kerja hari ini kamu enak ya? Enak, banyak orangnya. Ngak-ngak ya? Banyak sekali saya. Banyak ya? Duduk ini. Kamu duduk manis saja ya. Kamu dienakkan sama bos. Dia tahu kan penutupan bulan harus
Jangan capek-capek. Oh gitu. Nanti malam kan Monggo, buat Mbak. acara. Ini Mbak sanggul mana ya? Anu sanggul modern. Heeh. Modern kamu malahan. Enggak salah sih. Ini Mbak Putri ini stok lagi teko. Telat aku berarti. Iya iya. Ya wis anu lho. Kamu telat mulo megok ning ndi ngono lho. Ya ngerti sektor liwat yo suwene ra. Salahno sepure ini deken. Iya. Kok ana penumpange lho padahal. Lah wong kargo iki. Kok nit aku. Nit kil dok, sepure lipat dok. Padahal asine mulo megok ning mbuh ya teh. Alasane ya sepur. Arep bablas to. Aku udah kamar jam 8 lho, Lek. Jam 8. Heeh. Lah teko kene jam piro ki? Setengah seperempat. Sing ganjal piro ae mun? Jam setengah seperempat. Ayo sapa sing sanggul Iki. Lah iya do Mas Mas. Mangga, Mbak. Keluarga. Terus. Komunikasi iki lho. Tonder. Kan setrum apa? Pojokan iki lemah apa kae? Dereng per Mbak tutup. Mbak aksesorisnya pasangan sih Mbak. Mbak kembang-kembangnya pasang nutulan sampisan. Mampir.
Belum apa desa? Yang ternyata. Endul ya bos, lagi sarapannya ya Allah, endur banget. Jan Wendul. Halo anak kecil, nanti ya, sabar ya. Nganteng, pinter-pinter nih. Kembangnya kok masakan gini nih. Kembangnya udah dipasangkan Inggris. Siapa mbak? Senang coba? Tahu ya. Intan sih. Gedangnya kudune gedung. Gedangnya kudune. Keluar sana ya, di sanggul sana ya mbak. Sarapan ya guys, Ren warung nih lah Ren. Ren warung nih guys. Malam Kim. So pakai di nak. Gila sawi teh. Wah, beli medeni bang. Tadi apa mergo entek? Bentar. Ayo kita sarapan. Sebelum sarapan dan sarapan. Mbak Betty sarapan. Ayo. Ren ini gak boleh dilok-lok nih guys. Ren ini mergo anak baik. Warna di kecamatannya. CN ya, CN ya. Sore kaya wis dewa sapi nih Pak. Mana-mana. Kapilut Insya share. lampu ganti Bapak Iri Chandra Lugito Ugi Ibu Fitriawan Tri tidak pernah tahu kayak Rera, dia kemang mengan. Itu iri. Assalamualaikum Pantai butuh iri. Ayo tuh Mas. Alhamdulillah dengan bagian dosa ini jenang pun Allah yang mengampuni Ugi dengan doa Ahmad sendiri jenang pun Allah ingkang mawaraso sehingga dengan dasar ing hari kanen yang menika putra panjenengan sami saged Soto dok. Soto dok. Ayo kisah gondok. Lagi aku ngenteni bar tekan omah kaya subuh. Ugi malah salah Udah kuat dol 2 jam jul. Kok kene iki. Oh, Tin. Aku mangkat koma jam 8 wis. Bayang no. Melayu 20 apa melayu piro kok. Aku karo tengah jam kok. Semangat iki. Kayak gini kula. Kok anu iki bibir kae. Aku ngambengi udah setengah 10 teko kene iki setengah 11 bujul. Kene lho nek jreng to mabare tau keton iki niki. Golek
tek-tek aja dong nanti. Bisa mau kecamatan Kemarin. Dan kacanya para isuk ngomong ini gini gue yang bisa. Oh ternyata labrang deh. Lah nyapa kok. Bau sambung Awake dhewe ora kan ora buahku. Lho to. Penggembira res. Karo bene boy. Ker mbokmu. Olehmu kok ndi? Yo nggawa dhewe tak iki yo nggawa dhewe nggawa trepet nggo grup. Aku ngene karo lintrian apa? Jangan Pak Titin. Aku karo lintrian ngono iki. Kok mesti entek to, kamu perasaan lagi mau sedot pisan nek langsung entek lho. Telepon anu iki nang wis suwe Nenek. aku tuh gak deh aku gak nembak kan dandang iki masuk piye aku gak dandang juga ya kita nenek yo gak Guys, ini udah mau jadi. Ayu nih ya Allah. Ini sih ya bos. Ini merah ya. Kayak punya. Larang. Nah, hujan. Gitu. Abangnya abang. Abang. Jadi sudah tak? Saya bilang. ngerti aku sak panese wis Manut. manut aku gak ngerti lho lagi saya gak masih Oh, jamput. Finish guys. Ayo bos. Ya, yang baik. Neng cahaya kene lho, kadep rene. Kok bisa ora ketok.